Muni dorong. Orang kuali ora? Ora. Wah, siap. Ora. Ate coba. Bapak siapa kan? Bapak Sokama. Bapak Sokama, Ibu Sumini. Ibu Sumini. Awit ya, ayo ngawitin di mangga. Monggo Pak, monggo Pak. Bapak Hajat Ranjak. Wong tua dewek. Kanggo wong tua dewek. Langkah angin, langkah udan, suara lenteng awan-awan, rapi sing sayang-sayang, kian hika wawang liyan. Mimi. Lagi temo jawane mah. Tahu lah kiri mamaku. Boleh ngadang-ngadang lagu king wis latihan rong minggu ningan. Lang harga diri wong lanang wis terlalu kebangetan, kian mah ketegelan, bongkan sia gawe kawitan, siap nanggung resikone. The Golden Star of Pantura Desi Paraswati, Mimi Hajat, Mama Hajat, Mimi Enok Elin, Bapak Enok Elin berarti. Mimi Enok Elin, Bapak Enok Elin. Mamaku subur, Ajai sini. mamaku subur ingkang kula hormati. Mamaku subur. Aduh sayang temen, ninggalak kening kita sedemen. Anak wong surana ke anak. Kedeleng-deleng siraku nemen, gawe mengkelakuan. Asik. Durung ketiban duit ini, Jo. Durung ketiban duit yakin saking Mimi Sumini ku. Rumah tangga kita lan sirah jauh pirang-dina, janji supaya siraning kita dia ninggal lunga langkah kabar bika. Dosa sing nanggung sirah, ilang harga diri wong lanang wis terlalu kebangetan, kian mah ketegelan. Mimi bongkan sirah gawe kawitan. Mimi Hajat siap nanggung resikone. Yo mah. Mimi Hajat, Mimi maning beli Mimi neko. Mamane di saking mamane ko. Ai durung. Ya wis lah. Nah, berdansa. Het, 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 het. Aduh sayang temen, ninggalak kening kita sing demen. Kedeleng-deleng sirahku nemen, gawe mengkelakuan. Mimi aja. Kanggo sapa Mimi disapa kana? Mimi sapa? Iya Mimi aja ya. Rumah tangga kita lan sirah jauh pirang-dina, janji supaya siraning kita kian ninggal lunga. Nok sapa? Nok Yului ning Taiwan. Oh nok Yuli, dosan sing nanggung sirah.
ilang harga diri wong lanang wis terlalu kebangetan kian mah ketegelan bukan sirah gawe kawitan siap nanggung resikone. Dok Yuli sing ana di Taiwan kanggo Mame siapa kini kah? Mame Siva, Bunda Abi, Mame Siva, Mimi, Mame Indriani, sing ana di Taiwan, Mame Indriani, Mimi Siva. Duh sayang temen ninggalaken ning kita sing demen tenang siraku nemen gawe mengkelaken kanggo Mama siapa kana sing ada di Taiwan Mama Indri sing ada di Taiwan Mama Indon sing ada di Taiwan Mama Indon rumah tangga Mama Indon kita langsira jauh bilang dina janji supata siraning kita kianing galunga langkah kabar bita dosa sing nanggung sirah langkah angin, langkah udan, suara gledek awan-awan, rapi singket sayang-sayang, kian digawa wong liyan. Nok Yuli masih di Nok Yuli. Mimi Sipa. Ilang harga diri wong lanang wis terlalu kebangetan kian mah ketegelan Abeng Adul sing Belosari Abeng Adul harga diri wong lanang Putra Lautan iya nih yang dimajat tinggal aku ya Allah sing gue Putra Lautan